Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai bunyai ingkang rino pantoro ratri tansah budi luhuring kautamen, para bapak bini sepuh talasa sepuh ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur, para pria kungkakung semono putri ingkang sinupo ing sangkung ing toto krami, bopo kepala desa Jogosari Pandaan ingkang dahat inurmatan, poro katang konco panitia yang telah bersusah payah, poro bapak dalam poro ibu samiin samiat, adik-adik anak-anakku yang berbahagia, ingkang sebinda monggo kita sarang-sarang muji syukur wonten ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Dining menopo kulolan panjenengan sedaya ing dalu meniko tasih saged makembal wonten majelis ingkang mubarokah dalam suasana yang bergairah, ketawi sepiantun inggih bungah-bungah merko nyamian inggih kathah. Ini apa ora nyamian? Enten bu ya? Telas napa tasih? Ingkang sampun telas mboten sah susah, ingkang langkung penting bincing pikantuk rejeki ingkang langkung kathah. Amin. Langkung barokah inggal saged sowan Mekah Madinah sawanci tinimbalan dening Allah dalam keadaan husnal khatimah. Mergo ina zaman zamanul fasidah, zaman ingkang sampun bubrah, kathah wong pengin munggah swarga ndak gelem ibadah, pengin sugih ndak gelem bersusah payah, mpun kathah wong lanang sing wis lali karo kewajibane, wong wadon nggih pun kathah sing ilang isine, paribasane sormejo akeh iwake, kurang blonjo padha adol HP-ne. Mriki HP mana Bu? HP niku senajan kathah manfaate nggih kathah mandorote. Manfaate semayanan dadi gampange, mandorote perselingkuhan nggih gampang dadine. Napa maneh usume HP kamera multimedia banyak merusak mental remaja. Pemerkosaan tindakan asusila terjadi di mana-mana. Mergo HP ini enten gambare aril kali Luna Maya. Mula leres dhaipun para pini sepuh riyin. Sakderenge HP niki wonten niki mbah-mbah kula nyariin pun saged ngeramal. Dawe ngeten. Besok kuwi bakal ana maling aguna sing iso mlebu omah tanpa nyungkel lawang, iso mlebu omah tanpa nyungkel cendhela, ning saged mlebet griya melalui sorote lampu. Ternyata nggih HP niki. Napa sing terjadi teng Amerika, teng Eropa, di belahan dunia manapun sagedipun tingali ugi lewat jaringan internet. Nah, lek niki putra-putri kula nyastya mboten dipun kanthi akhlakul karimah, akhlak Rasulullah, ndak dingerteni pengetahuan pondasi ilmu agama, saged dados generasi sing sangat berbahaya. Salajengipun selawat sosalat mugi tetap kunjuh dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, priyantun kung ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun fi yaumil hadaing dinten menika ngantos mbinjang wonten dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu pun ngantuk napa dereng? Getuk asale saka ngaji ngantuk ora oleh. Oh, lah aku wah barang.
Niki mengke ukurannya pengawasan senes jam. Kulo mboten naten betot jam. Ukurannya jenengan sampun sare kulo leren. Amargi kulo mboten kulino midhatoni tiyang ingkang sami sare. Tapi enten unen-unen ngeten. Turu dalu turune ratu turune wong kang bakal kanggonan wahyu. Turu sore turune kere. Dadi mengke ketawis iki derajat ratu kare derajat kere mengke ketawis. Para bapak ibu ingkang kula hormati niki dalu teng Jogosari nggih. Ngawontenaken prengetan wiyosanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan dengan momen peristiwa wiyosan menika ndadosaken sababiyah Jogosari dadosa desa dadosa lingkungan sing kebak barokah digrojok barokah saking Allah sehingga dari masyarakat ke keluarga menjadi keluarga masyarakat yang benar-benar mendapat hidayah inayah dari Allah Subhanahu wa taala di sone tentrem ayem amin Allahumma amin. Pripun syaraté? Para bapak dalah para ibu ingkang hormati supados desa kula jenengan iki Jogosari iki dadi desa sing digrojok barokah saking Allah. Dawuhipun Allah enten syaraté ngeten. Walau ana ahlal qurra aman wa taqau la fatahna alaihim barakati minas sama'i wal ardh. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Kalau sekiranya penduduk suatu negeri, mandapipun kalau sekiranya penduduk suatu desa, suatu lingkungan, suatu keluarga bisa menjadi lingkungan penduduk yang beriman dan bertakwa, mboten tanggung-tanggung janjinipun Allah, desa tersebut akan digrojok barokah saking langit, saking bumi nyambut sak nyambut gawe bener, penuh dengan kebaikan, rumah tangga penuh ketentraman. Syaraté lek wis KTP-ne agamane Islam, percaya ngene Gusti Allah, dadi wong sing bener. Imti salu awamirillahi wajatanibun ahi dadi wong sing paham perintah paham larangan sinten lek cara wayange ya. Jogosari enten sing titen mboten asmane sinten lek wayang corong riki. Sinten iki? Wah. Niki jenenge Bima Werkudara.
duwe gelung minangkara ndek ngarep dhuwur mburi nuduh nek Werkudara niku santri ngerti dununging kawula kelawan Gusti. Gadah sangsangan naga bunduran diwatak kalah-kalahe mati lek berjuang neng masyarakat ndak duwe watak gampang ceklekan. Duwe kuku panca naga panca lima naga kengati tekesing kukuh Werkudara kukuh nggone gondheli salat limaku sebagai wujud wong sing takwa wonten ngesanipun Allah. Mula pikantuk nugrahane Gusti nggih menika gada rujak kula bil makna ghadan raja afa aula. Rojak niki lek bahasane ilmu nahwu mengharap sesuatu yang mungkin terjadi lawane tamani. Nggih. Dados syarat seorang digrojok barokah saking Allah niki penduduk Jogosari iso pribadine kados Werkudara lek wis KTP-ne Islam percaya ngene Gusti Allah dadi wong sing paham perintah, paham larangan, perintah dileksanakne, larangane didoi. Ning niki mudah diucapkan, berat dalam praktek. Fenomena kenyataan yang terjadi di masyarakat dadi wong sing iman takwa niku abot. Kenyataan yang terjadi kathah niku lek teng Blitar nggen kula. KTP-ne Islam, percaya ngene Gusti Allah, paham perintah ning boten paham larangan. Kaya ngapa contone wayang ya. KTP ini Islam percaya ngene Gusti Allah, paham perintah, salat ya mendino, zakat ya ditokne ora keri, poso tutuk sesasi. Ning dijak mendem ya oke, dijak main hooh, dijak medok ya oke lah. Niki alias wong sing islame model Islam STMJ. Salat terus maksiat jalan. Mriki nggih wonten tiyang model ngeten iki. Wong ya teko iki mau. Enggak lagi aku tok, tapi mboten napa-napa. Lek gelem krasa niku wong sing apik, wah kenek aku. Niki wong jos. Sing elek kiai taek ngono diomongin aku lho, sing elek iki. Ini. Dados awur Pak Kiai cekelane kitab suci, melok yasinan, melok tahlilan. Ning basan kumpul kancane serodo kutruk cekelane gendul, umben banen kuntul, kadang kirike tangan ilang tinggi tambul. Awur Pak Kaji melok ziarah wali, mbasan kumpul kancane srodo kocluk melok ziarah lokalisasi. Ini rusak nih. Wong sing paham perintah ning mboten paham larangan. Iki gambare wayang lanang. Gambare wayang wedok nggih wonten, Bu. Yo. Iki gambare wong wadon sing KTP-ne Islam, percaya ngendi Gusti Allah, paham perintah ning mboten paham larangan. Yasinan nyang, tahlilan nyang, selawatan nyang, pengajian muslimat nyang, nggawa kudung brukut, meksinan brukut. Ning basa ning omah dhewe ditinggal lunga bojone, pir sopir aja nengah-nengah. Pir mampir mumung bojoku ndak neng omah. Dhuwur kudung isor warung. Repot iki.
Tapi lek ngriki mboten wonten wong ado kono kene api-api tak delok nggih. Amin Allahumma. Amin. Wong Islam percaya ngene Gusti Allah, paham perintah ning mboten paham larangan. Ini belum manusia ideal. Nah, lek pengin digrojok barokah mun dadi wong sing model ngene iki. Fenomena yang ketiga, enten malah model tiyang. Tapi lek ngriki mboten enten insyaallah. KTP-ne Islam, percaya ngene Gusti Allah. Paham larangan neng mboten paham perintah kaya ngapa contone wayang ya. Wayang lanang niki jenenge Mbelung. Niki KTP-ne Islam percaya ngene Gusti Allah, paham larangan ning mboten paham perintah. Lek didelok sekilas ya kaya wong utun, lha piye? Mendem ndak gelem, main ndak gelem, medok ndak gelem, paham karo larangane Allah. Ning mboten paham perintah, salat yo ndak gelem, zakat yo ndak gelem, sedekah ndak gelem, kon poso sambat wetenge lara. Kriki wonten tiyang model ngeten iki. Mboten wonten nggih. Waduh kok nek kene ndak enek wong apik-apik kabeh iki. Eh, fenomena yang ketiga. Sing nomor 4 niki luwih cilaka malah lek enek model sing nomor 4 niki wis njogo sari mesti okeh dadi rusak. KTP-ne Islam, percayane Gusti Allah, ndak paham perintah, ya ndak paham larangan. Cilaka niku sinten contone wong ya. Eh, wayang niki jenenge Dursasana. Wayang sing ndak paham perintah ya ndak paham larangan. Jenenge mawon Dursasana maknane dur goroh sasana panggonan. Saenggon-enggon goroh lek omong nyeromoh, bojone siji ning bojone ngendi-ngendi. Duwe dhuwit tinggi mlonjo bojone man alu ngentek ning mainan. Ora ngerti butuhe pawon kopiahe kebak kupon. Niki cara wayang Dursasana. Iki cara wayange Dursasana lek gambare wong Jogosari kaya ngapa ya. Sun angan rang.
bapaknya wong jauh besar yang duwe sak pirang-pirang mek gur nggih sapa kafe ngebosi ngombe kumpul karo lonte-lonte daerah iki kali salin doli tangkis tetes kulung agung kula kae ngulut ngujang Gunung Bolo Kediri semampir butuh Bolo Dewa nganjuk ngrajeng guyangan Ponorogo Kedung Banteng ni apa kabeh. Nah, wong sing ndak paham perintah, ndak paham larangan. Mula lek pengin desa kula nyajati grojok kali Allah kali barokah nyambut tak nyambut gawe bener dari desa sing tentram aman damai diusahakan semaksimal mungkin penduduk pundi niki, Pak? Njaga sari Jabon dadi wong sing beriman, percaya ngene Gusti Allah, paham perintah, paham larangan. Amin Allahumma amin. Lek kula nyesedo sudah jadi masyarakat sing wis beriman, paham perintah, paham larangan, kita jaga. Kita jaga amal kula nyesedo pun dadi awake dhewe iki wong sing rugi. Mergo mbiyen dinten kiamat ku kathah wong sing kecilik rumangsa wis dadi tokoh masyarakat, rumangsa wis mendina iki dikek ning ngarep rumangsa kenul-kenul ning swarga ning mbasan didelok amale ilang. Loh, amalku nanti kok kobong abeh. Daipun Rasulullah sitatu asyak tuh bitul akmal enten nem perkawe sing dadi rusak kobongnya amal kula nyasedaya. Napa? Sepindah al istighallu bil ayubil khalqi. Wong sing demen golek cacate liyan eleke liyan, cacate tangga eleke tangga. Sinten contone wayang ya? Ono-ono wae tingkae kampanye calon pemimpin, ono sing macae dermawan, ono